Bare, astagfirullahaladzim, di mana kau Bare? La ilaha illallah, saya udah lelah sekali mencari Bare ini. Di mana Bare ini ya? Mudah-mudahan saya dapat petunjuk ya. Assalamualaikum, astagfirullahaladzim. La ilaha illallah, astagfirullahaladzim. Sahabat-sahabat ya, saya sudah muter-muter areal ini, belum ada titik terangnya. Ada gambaran-gambaran keberadaan Barangli, karena John Cowboy sudah mengatakan kemarin Barangli sudah dipindahkan. Di mana itu saya nggak tahu, disebut katanya di dalam guha apa gimana, lereng, masih apa di sekitar Gunung Petir itu saya nggak tahu. Tapi sahabat-sahabat yang pasti ya, si Raden mohon doanya, dengan doa kalian lah, mudah-mudahan apapun dalam perjalanan kami, saya pribadi, jangan lupa sahabat ya, dukung terus ya. Dengan adanya kami berjuang untuk bagaimana caranya bisa Barangli bisa bersama kami lagi, karena kami begitu besarnya harapan kami, karena saya pribadi artinya yang selalu setia ya, artinya di situ bagaimana caranya untuk memberantas kezaliman di muka bumi ini ya. Karena saya mau menelusuri tempat ini, karena inilah sudah saya di lereng bukit yang namanya bukit seperti disebutan lereng Gunung Petir ya. Mudah-mudahan saya bisa ada titik terang, ada petunjuk. Untuk itu sahabat, ikuti, jangan sampai sahabat ketinggalan, dan jangan lupa banyak-banyak baca selawat, dukung terus, di subscribe, tekan tombol loncengnya ya. Mudah-mudahan dalam perjalanan saya tiada suatu halang apapun. Saya mau nekat mau masuk ke lereng yang kata John Cowboy disembunyikannya adanya Barangli di sisi jurang perbatasan sungai Gunung Petir ya. Harus bagaimana saya kesana dulu apa kemana ini ya, karena saya lagi nunggu sahabat-sahabat juga ya, karena katanya ada Bang Bek mau bertemu saya sama Bang Marpel sama Bang Rio, tapi mudah-mudahan ini ada suatu kejelasan yang nyata ya. Oke sahabat, ikuti saja, yuk kita jalan. Barangli nggak ada ya? Hah? Kemarin di sini Barangli udah nggak ada ini. Hah? Bener John Cowboy ini mindahkan ya? Hah? Iya, John Cowboy mindahkan di sini. Jelaskan kepada sahabat-sahabat, di sini Barangli kena ikat. Ketika Barangli kena ikat itulah di sini ditali. Sekarang talinya udah nggak ada, mungkin sahabat-sahabat menyaksikan ya. Tapi bukan berarti saya tidak peduli, tetap Barangli akan saya cari sampai ketemu, sehingga bersama-sama lagi ya. Untuk itu sahabat ya, doa kalian yang saya harapkan, dukungi terus, ikuti terus, jangan sampai kalian ketinggalan, karena ini saya mau coba berinteraksi benar-benar untuk menemukan jejak-jejak kedimana sebenarnya Barangli disembunyikan ya. Mudah-mudahan nanti akan ketemu saya. Assalamualaikum. Kita tetap mau menelusuri lereng aliran sungai Gunung Petir ini. Mudah-mudahan ada titik terang ya. Ikuti terus, jangan lupa doakan saya semoga saya dapat titik terang atas dimana sebenarnya Barangli disembunyikan ya. Mudah-mudahan wah sahabat, saya tidak bohong, saya menjelaskan ini lereng yang dinamakan seperti yang saya katakan itu aliran sungai Gunung Petir itu di sini tuh. Itu sungai sahabat, itu sungai. Nah, karena di bawah situ ada lereng, saya takut mereka ini di bawah situ ada guha.
Nah, hubungan saya pengen memastikan keberadaan bangkai itu, kita akan telusuri. Mudah-mudahan saya akan menemukan titik terangnya ini ya. Kalau saya menemukan titik terang ini, berarti saya sudah tahu di mana jejak mereka sembunyi. Astagfirullahaladzim. Nah, ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini jalan sahabat yang menuju ke bawah ke lembah ya. Karena lembah ini sangat benar-benar luar biasa sahabat. Makanya gelap sekali nih. Di mana ini harus saya cari? Hah? Di mana sahabat? Ada suara sahabat, di mana itu? Ada suara. Lelembut. Ada suara sahabat. Sing ngono neng kene. Di mana Sing suara? keminda neng kayu sing leren nang watu. Di bawah gua itu, di bawah gua kayaknya. Lelembut jin setan sing penasaran. Itu sahabat. Kita akan cari suara itu. Mangku sampean naratake pangan sirei. Arep tak dadekke tumbal kanggo pokoyo bondo anakku si Ucup Dragon. Cuman sak durung gawene tumbal bondo sakabeh teroy kudu pindah neng tangan anakku Ucup Dragon. Di bawah, di lereng ini. Oh, Pasti di lereng ini bawah. lelembut sakabehane kumpul ono Di sini sebentar, dekat, udah jauh. mengku Apa itu sahabat? Arab takai jiwa lan rogone rei Sahabat. Gimana sahabat? kanggo tukar bondo emas berlian Sahabat. kanggo anakku Ucup Dragon. Ada di sini sahabat. Oh, Itu ada suara sahabat. Di sini nggak jauh. oh, Itu dia, ada gurunya. Si setan merah itu sahabat. Di sini. Kita jauh nih sahabat. Motar engko sampean re. Arep tak gawe ketumbal sampean. Astagfirullahaladzim. Arep tak tuker karo buto ijo. Karo cakil, karo lelembut. Oh. Astagfirullahaladzim. Pokoknya Rai kudu tadi tak tumbal ke. Kita intip aja sahabat. Tak tuker ke bondo Aman kita. kanggo anakku Ucup Dragon. Sakabeh bondone Rai kudu tadi Apa maksudnya sahabat? bondo kanggo anakku. Apa ya? Kita dengar. Yang penting kita aman, nggak kelihatan. Ya. Lembut sakabehane Luar biasa. cakil buto ijo sing gentayangan kumpul ono Astagfirullah. mengko kiku ono ragane roe rai tak tukuri bondo kanggo anakku. Kita zoom ini, kita zoom. Yo kabeh sakabehane kumpul ana sing ana ning kayu, sing ana ning segara, sing ana ning gunung, sing ana ning kedung. Teko mengku arep tak tumbal kira
kanggo tukur bondon yo lelembut cakil sing ana ning segara sing ana ning gunung kumpul Kita lihat aja. Astagfirullahaladzim. Dia seperti ada api ya gitu. Rai kudu tak tadi tumbal. Rai kudu mati. Cakil sing ana di gunung. Lembut sing ana ning segara. Metu nono. Mengko arep tak tumbal kire kanggo panganan ira kanggo nunggu ning segara nunggu ning gunung nunggu ning kedung. Woi emang kudu tak pateni rek sak turung batur-bature kabeh nyusul sanajan digoleki panglimunan jati sakti ora mungkin kedelok karo batur-baturan. Pokoke sadurung batur-bature teko apa rete pateni wae yo. Ben Ucup Dragon anakku seneng rewis nyiksa anakku gawe loro awake tak bales tak pateni rei karo batur-baturane. Ora tak turai, ora tak wiji-wiji. Kabeh tak patenane. Pokoke bondoni rei kabeh kanggo anakku Ucup Dragon. Ora tak turai siji-siji. Sama kawan-kawan, sama sahabat-sahabat. Ora tak tinggali bature siji pun. Tak pateni kabeh. Waduh, kawan sahabat. Ben Ucup Dragon anakku seneng. Ben Ucup Dragon sugih. Bondo. Anak siji-sijine anake setan abang kok susah. Nek bondone rei iso pindah ning anakku Ucup Dragon. Bokeh bondone. Jangan sombong kau. Urung Biadab kau. gudang madu saktine. Emang madu saktine rei gue hebat. Aku topo wis sekian puluh tahun urung ngintuk obat sing kaya teke madune rei ku. Waduh, biadab. Ora sia-sia anakku nek arep jikuk gudang madu saktine. Pasti sugih anakku. Waduh. Ini rumahnya dilakukan. Karo minyak melatine ku. Wangine rak tenan-tenanan ilok tenan. Sampai 500 meter jek kena ambu. Nek kabeh pindah karo Ucup Dragon pasti anakku sugih. Wis kudu tak pateni rei. Rei kudu mati. Nek rei mati wis ora ana gangguan kanggo anakku Ucup Dragon golek bondone. Tak santet wae apa ya? Saiki wis tak santet wae lah.
Oh, lelembut kabeh kumpul. Sing ana ning gunung, sing ana ning kedung, sing ana ning segara. Pateni re lewat geni sing tak obong ning ngarepku. Mati kowe rai. Wes ora ana turane. Mati rai bondone pindah ning anakku Ucup Dragon. Dhek dadi sugih. Oke bondo. Nek oke bondo pasti seneng. Wes ora ana sing neh sing arep nyepelekke anakku Ucup Dragon. Wes seneng atiku. Nek Ucup Dragon seneng, aku seneng. Jenenge wong tua kudu ngebelani anak, Kita dengerin kudu nyenengke anak. artinya ini udah Piye wae carane asal anak seneng, wong tua seneng. Arep ireng arep putih, kewajibane wong tua ngebelani anak. Ucup Dragon anakku, salah lan benere iku ora ana urusan karo aku. Sing ana urusan balesane. Ngebelani wong tua karo ngebelani anak. Masalah salah sing bener iku jurus dalananan dhewe-dhewe. Ben Ucup Dragon salah, ben Ucup Dragon bener. Aku ora pernah nakokke salah lan benere Ucup. Sing tak belani anakku Ucup. Salah anakku, bener san anakku. Ra ana bedane, ra ana rupane. Arep elek anakku, arep apik anakku. ada yang digunakan. Keris naga saktiku, pateni rei. Astagfirullahaladzim, dia Wes mati werei. Wes ora ana neh. Tinggal batur-baturanmu, cah-cah cilik, kampleng modar ra ana neh. waduh, gawat. Emang tak aku nih, Aku re hebat. bantuan sama Bunda Ratu. Pantas anak Ucup Dragon kalah. Aku bantu saya, lindungi saya. Sejatine, Jangan sampai dia tahu. nek aku ora nganggo ilmu licikku, aku kalah karo Rey. Tapi memang hebat. Kita dengar Sing di sing tuwa, dia nih. wareg mangan uyah, iku sing menang. Dia memang masih ada kesombongan. Rasa kabeh wong Sayang, sakti dia kudu menang. Iya. Pikiran, akal kudu dinggo. Aku setan abang, suwi topo, rung tentu iso ngalahke. Cuman ilmu lan baktiku. Ora oso ditimbang. Mati kowe Rey. Kita saya nggak lihat ya. Mati kowe Rey. Setelah kowe mati, nyusul batur-baturanmu tak pateni kabeh. Setelah iku lungguh Ucup Dragon nyekel gudang madumu. Astagfirullahaladzim. Dia Tinggal mikir kowe. Saiki opongku masane teko.
sampean mati apa tak pateni. Siksa cop, siksa pateni keprui tugelke re. Ben atimu seneng, aku wong tua seneng. Ojo sampai lali Job. John Cowboy karo Prabu kudu murangkul, kudu ngomongi bondo sak kabeh terai kudu jiko iso kejiko. Gudang-gudang madune sing madu sakti api iku kudu dadi milikmu. Cuman kue urung pinter, kudu nganggo John Cowboy karo Prabu. Kue ora tak sekolahane Job, cuman kue tak sakteni. Cuman Prabu karo Ucup Dragon dia memang pinter, dia iso emang kudu dirangkul. Kudu bener-bener gimana ritualnya, kudu ngudolanan. Kuria lembu teka mati kue rai. Mati. Bos, mati gue. Bener-bener Job, tak belani sampean tekan yang diwae. Tak usaha nih gudang maduni Rey dadi tekmu. Rey tak pateni wis ora ana sing duwe. Ben sing ngurusine Prabu karo John Cowboy. Dek sing iso ngerti dalane. Kowe tinggal nampan duwite. Sing seneng-seneng kok. Oh, mati kowe Rey. Oh. Lembu teka tekon jiko Rey. Pokoknya saurung rombongane Rey ngekeke bondone, ngekeke gudang madune, ojo dikekne Rey. Cuman nek gudang madune wis dikei, nembe pateni Rey karo batur-bature sakabehe. Ojo diturai, ojo lali John Cowboy karo Prabu ben ngekei golek sing cara sing bener. Ojo gelem ditipu Job. Sing bener sampean. Aku wong tua ngebelani tekan pati kanggo anak sing tak sayangi. Masalah iki pokoknya tak serahke karo kowe. Ojo kekke Rey ben kabeh baturane teko saurung bondo gudange dikekne karo kowe. Aku ora rela Job kowe disiksa karo Rey karo baturane. Sebagai wong tua loro atiku ora iso gawe anakku seneng. Saiki waktune Rey tak pateni, bondone tak jikok kanggo anakku. Nang wae Job,
aku wis paling hebat. Aku wis mudhun ke Gunung Petir kanggo ngebelani kowe. Ora sia-sia, Cop. Aku topo sekian puluh tahun kanggo ngebelani anakku. Kanggo gawe seneng anakku. Wis ngerungu Rai Sakti, anak kesayangan Nyi Roro Kidul. Mana aku lebih sakti, Cop, bapakmu. Penguasa Gunung Petir. Percuma aku mudhone cek kalah karo Rai. Ben sak kabeh-kabeh tak gulung dadi siji. Ben sak kabeh-kabeh tak uruk dadi siji. Ora ana iso sing ngalahke aku, Cop. Bapakmu setan abang. Sekali sabar. Tak pateni kabeh, ora mungkin tak turai. Astagfirullahaladzim. Percuma aku mudhun ke Gunung Petir. Nek ora iso mateni Rai karo rombongane. Cop, Cop, bapakmu iki gurumu setan abang ngebelani pati tekan ndi wae kanggo anakku siji-siji Ucup Dragon. Man inget, Cop, John Cowboy karo Prabu kudu digawa, dibimbing sing bener. Ojo dibedo-bedoke, ojo diwiji-wiji. Tetep dek anakmu lan kowe anakku, aku tetep ngebelani kowe. Tenang wae, Cop, ana bapakmu setan abang. Tak tonggoni sapa sing teko. Tak delok aku mleb ning jero gua kusik.